Benteng. Ya Allah, Mbak Enda, Mbak Enda, wanita jujur ki yang ngene iki, wanita jujur ki. Jujur ya, Dok ya. Aku langsung paplas aku. Entar sing ngomong aku sing plus ae, Mir. Ngene iki ku nek jarene ibu, iki paling Bu Yuri sing mari tak laporno nek KPA. Ngurus anak Indonesia. Kan sampe dilaporno nek KPA. Aku KPB aku. Paman Perlindungan Waria. Intan kamu entar. Tante bukan janji. Orang itu tante yang buka itu wanita tulen. Wanita tulen. Nah, tutup banci, banci ku barang cilik. Nek barange mbak. Gedang. Gedhi. Gedhi. Banci jenenge barange bagi barange ge bentuk. Ya Allah, aku lho lagi pembukaan Intan sing goro-goro lho, Mak. Jare Mbak Manu banci jare, Mak. Piye lho ngene iki? Iki pegasi lho, tanek meresan. Delaan, delaan. Kok cantik lho. Oh, piye Mbak Manu arep piye kurang piye? Lho. Gila kok jare banci. Oh, ya Mbak Manu piye? Iki lho. Iki Mbak Manu. Pemirsa aku yakin. Iya. Aku diuleng-uleng karo Mae, guys. Sadar yo. Mesti nobar dibotak de Mae iki mangsa. Awak. Ada entar awake dhewe ning kene kita blan. Anu pas maca aku dono yo siji ae. Iya, Bu. Oke, Bu. Anu, Bu. Blan ta. Ning iki Mbak Indah kita, aku yo ketok, Mbak Intan ketok, Bu Juni kita. Lah andek Bu Juni iki sapa Mbak Indah? Aku gak melok-melok. Yo, Mak. Maaf. Lho, Mak. Ten boten jenenge GR niki lho Mak, Mak kula boten ndara-ndara masaku. Sing klambine ireng niki sinten ngono lho. Sing klambine ireng niki Mbak Lima. Jenengan aja krasonan ngono to Mak. Ampun purian Mak, ampun purian boten pareng. Boten pareng. Indah ki sungguh goro-goro niku nek Mbak Manu urip terus piye ndak? Ya Allah, kudumu kan tak pengen. Aku nek urip mangan karep. Nek aku purik wis tak pangan lho. Nah, pangan ya. Berong tau dicolot kire. Tak colot iki. Gak tau. Kowe tau dere, Manu are. Mbak Manu. Mbak Manu are sore malas. Mas Ayu. Ayu. Ayu lek to. Ya Allah. Andani dene iki prone ning mak kok. Darane wis tau dipangan kire, Parom. Gul tau. Tak pangane. Kok jenengan nggih ngoten niku nggih ngoten niku Mak Dewa ketawa Mbak Manu iso apa guyu dadi nggih sama-sama Ibu aku gak ngomong biasanya aku nek arene dindi omong Ibu iya to iki wong jenengan langsung mriki iya langsung mriki soalnya kan ya langsung surprise ngono ae ke Bu Yuni tak WA nggih ya anakku Mak kok anak Mbak Manu Nggih. Dicandani kok bantah. Nggih. Lah Dewa Ibu nggih di WA Mak, ngoten di VN ngoten niku. Walah kok kaget aku langsung Mbak Mandara anu. Biasane ngomong ya. Nggih. Lah biasane nek ngomong mesti dimasak bareng-bareng kok.
salah repot banget. Berarti saat ini buatan usah nggih, Mak. Mas, buatan usah. Langsung aja ke angkringan Mak Dalmis kita perampok. Orang ngawur. Enggak. Berarti buatan usah ditompo ngoten. Kene tegalan. Tapi pripun penilaiane jenengan angkringan Lek Dalmis masakane? Sudah tak review tadi. Ngerti gak? Pripun? Rasane ora ngono tapi. Rasane. Wah, ben, aku kuwi. Rene rasa. Iki nek dianu copyright mak iki mungkin ketoke diupload. Nek diupload copyright. Rasa-rasan nggih. Mempertontonkan anu sesuatu. Ya Allah pemirsa, pemirsa pokoknya alhamdulillah kedatangan Mbak Manu ini adalah membawa kebahagiaan untuk keluarga super dan juga keluarga baru. Amin. Mbak Manara pi, Mbak Manara? Cantik pingin. Cantik pingin. Jadi mau ganti. Mboten. Ya pemirsa, iki ben Mbak Manu meneruskan aktivitasnya sih engko bincang-bincang lagi. Arep adis, guys. Nggih, cus. Nah, iki perlengkapane Mbak Manu, pemirsa. Ya Allah Mbak Manu. Mbak jenengan iki brand ambassador. Dikasih siapa, Mak? Mendres. Mendres dikasih. Udah apa yang enggak dikasih. Berarti sama seperti diriku, Mak. Lah aku kok orang, Mak. Orang Bali. Ya. Loh, eh anyar, Mbak. Lah nggih. Lah nggih. Mbak Indra nggih nang Mak. Bojone. Nah, ngowoh deh nggih, Mak. Iki lho. Mbak Manu jadi ada tanggapan di daerah Blora. Jola li guys, kok kalian sing ape nganggo jasa lelucone Mbak Manu. Bisa langsung dihubungi. Walah ya Allah. Kan aku nganu Bu, apa? Apa ge jenenge? Kletek apa ge jenenge? Kletek ketek. Heeh. Lelucon. Dong. Wes pokoknya nabi Mbak Manu tak jamin meriah. Wes to. Meriah wong murah kok. Ngoten. Yo ora. Cet tenan. Walah layo iki dadi iki lho. Ya mau sajane pengen angkringan tapi ora sido karena ngenteni intene yo pemirsa. Nek ngajak. Nggih. Kalau Mbak nek ages, Mbak. Banyu sak jedhi entek lho Mbak nek sabun ping papat, Mbak. Yo. Kelek wis sabun bali neh. Terus wis dadi apik ngono ya, Mbak yo. Terus apa kuwi keleke digawe apa nduk nek ngarani obat kelek ngono kae to, Mbak. Reksona. Terusan kelambinan biasa, bar kelambinan biasa ki macase. Lagi kelambine dicoplok lagi rambut salin neh. Kuwi ngenteni intan. Jadi Mbak Manu ini berarti tak kira ki wes enek sing macai wong pancen Mbak Manu ini perias kok. Oh, yo perias, yo macak dhewe, yo menghibur semua. Berarti iso banjur mau ora kene lho. Loro ni rene. Ganjel ngono Mbak yo. Iya. Konsepnya ki kok sampean apa Mbak judule macake ngoten lho. Konsepnya ini judulnya nanti macak gandengan. Ngreok, Bu. Tahun 2023. Mae kula mboten jenengan jak lha niki nggih kok. Walah niki. Jan-jan niki artis papan atas kok niki kok. 5 juta ora diwehne mae. Bocor nang arek. Kapom. Ayo mari. Kocoran malah apik. Kocoran malah apik. Ayo, ayo, ayo. Warang lo, Mak. Kapom. Mau kemana, Balah? Anakku. Ngawari, saiki. Saiki duwe kanca, walah. Demak sedih. Mbak Lina, Mbak Lina. Mbak Lina, Mbak Lina. Mbak Lina, Mbak Lina. Saru. Astagfirullah. Tidak boleh. Tak kok pengen selawe. Mau ke? Ke? Mau metu. Ke? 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 Ke?
Gedangnya kenapa teh iso rubuh kenapa? Rubuh, Dok. Wis sebelah kono kae to. Gedangnya rubuh. Lah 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 ya. Wis ben pemirsa, iki delok Mbak anu, delok Mbak Manuk ya. Heeh. Yo. Aku pengen delok Mbak Manuk kae lo, Maca. Ingat to lo. Dia ndingklok ae. Nah, cak anu wa, cak bulanan wa ben ora dolan HP ae wa. Apa nang ngene? Pripun? Napa, Mbak? Anu jenengan resi isik ngangge cairane jenengan betul? Betul. Aku mbok plorok yo tan kok Mbak Manu harang kok ora fokus oleh Maca. Mbok plorok yo tan aku di. Pengen delok iya. Wes pemirsa, ben dandan sik lho perlengkapane nganggo nganggo softlens yang koyo ngene Mbak Enda. Ngono, iya lah ben cantik lah. Iya lah. Intan dandan nih, kurun. Komen aja nih banyak apa dari mana? Cek suwi. Cek setahun. Oh cuman Mbak, cuman tes setahun Mbak. Cungono. Alhamdulillah, tahun ini. Amin. Ya, ya. Ya tahun ngajeng ya. Lagi lah wes entek sih. Lah wes entek deh tahun ini. Nah, orang ewu terus hati-hati loh, Dok. Hati-hati. Mau kemana? Nah, mau pacaran kamu ya? Kemana? Ma. Ngeri saiki, wes ngeri. Oh, sing disalimi dek kita. He? Oh, wes biasa. Iya. Ngono lho. Hati Mbak Lina. Cerita. Mbak Lina pe pacaran pemirsa, wes. Wah, ada budal kono lho, kok apa budal kok ya? Nah iya, dijemput toh. Nanti lah sing jemput jane kok ning gang kok. Ih, wanine jemput kok. Kacaku ya Allah, Tesa. Yo, Lina, wis pacaran. Yo. Kalah, Mbak Manuhara kalah. Oh, alah yo, ya ndak pemirsa. Sayang adik kakak. 1, 2, 3 Sayang semuanya. Balonku ada 5 Rupa-rupa warnanya, hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, hatiku sangat pacu. Balonku tinggal 4 ku pegang erat. Oke guys, wes ngono ae kontennya, ya Allah dijan tenan. Yo aku lali. Kontennya konten beliur di tahun baru. Tahun baru ki apa acara opo ya bingung. Merga nek iki kok bakar-bakar ki jam 11 pemirsa. Bakar-bakar rumah, bakar-bakar apa sih? Ya Allah, aja to. Bakar masa lalu eh. Masa lalu biarlah masa lalu. Kau direkam First impression, ketemu Mbak Manu. Pertama kali bagaimana menurutmu? Bi aja. Mbak, iki ditekoing. Iya, Bu. Tak kongkon berpendapat bagaimana? Kenapa? Pertama kali ketemu jenengan lah nggih. Terus ngono kuwi ya Mbak Manuhara nganggo kotan, ngono ora wani. Ora wani. Yo, ora nganggo koncer-koncer gundal gendul ngalor ngidul to, Dok. Ya mesti nganggo. Ket mangki dene apa tekok masalah wani. Pakai. Oh, nganggo. Pakai. Wes wis kejawab. Ene kowe ya sing mbok tekokno. Kepo nem iki lho. Bisik-bisik loh. Jangan tenang. Dan tekok Mbak Manuhara langsung dijawab toh. Mbak Manuhara kan tanya itu lah. Heeh. Ya mak ya. Betul sekali. Terus pokoknya lagi iki guys, Mbak Manuh mrene iki ora kabar-kabar dadi membuat gempar. Heeh. Kan surprise. Ngabari iki dua dak pemirsa, makane kuwi jan wedi nek ning kene iki dimasak-masakno padahal yo padahal yo ora kudu yo Bu. Saiki nek langsung aja ning antri. Nek wis kok nek gampange piye? Ya dari ya aku oke.
Iya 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 wis iya. Walah yo yo. Ket mangkok. Sopo? Ya Allah matur yo pacare Dek Intan Dek sekolah enggak boleh pacaran. Eh, lha aku lape ditanake. Walah aku ne. Ya. Berarti boleh ditamake boleh. Walah mah. Ditamake ora? Sampai mana oleh ora? Aku digodok. Nah. Dia mah ngapain dipembak manoi jarinya gelemi Mas Aryo. Ya lah. Join untuk kita berdua boleh. Kok enak. Makin. Miss. Amir. Miss. Oh, Mimisen, Mbak. Mimisen, dia lagi makan ini ku. Hari ini, Mbak. Lah. Enten mah. Kayak guyu ngek. Ini kan aku kata jadi enten. Mbak Sari ini kan apa tuh? Lanang. Bicok oleh yang mimi. Mas rusak aja amoh, amoh lagi vlognya jantan. Mau tunggu di Gaza. Langit. Apaan? Jadi ada jalan apa? Jadi kan jalan apa? Nyon apa jenengan mbak? Sampean kuwi lho njaluk bojo. Lah kok ora njaluk bojo. Alah. Alah iya paling. Iki kami bojone nek Chan. Ora Mbak Manu. Lah kok apa, Bu? Sampe ndabalian lho. Barengan karo Pake. Ora aneh aja melok-melok. Eh, Chan. Usum napa, Mak? Omong-omong apa? Usum udan. Omong Bu Yuni barengan karo Bapak di oleh ora? Wah, lho, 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 sampe gak balian terus piye? Iku nek mantane Mbak Indah sing disuruh kemenin dekor sapa? Ya gak apa-apa ya karek lungguh ae aku mantan. Yo jajan, yo jajan, yo jajan meneng ae yo wes sampe piye. Masa yo gak udik-udik demek-demek. Ala, ala kok malah yo ngene. Pakmu, pakmu. Balak ora. Masa yo gak yo pemane iki apa sih yo? Aku madep rono, dekne yo madep rono. Yo ora ana aku besane mah. Lah terus pripun? Lah masa yo gak gandengan tangan ngene ya, Bu. Nah, nek tak harus sing ngono kuwi. Nek foto gandengan tangan ya, Bu. Ya mah ya ngene ya, Mak. Gandengan tangan. Gandengan tangan kuwi ngantene. Lho, Ibu iya. Ibu iya. Kalau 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 enak artis. Nah. Wah, wah. Wah. Yo belok-belok. Engko gandengan tangan. Apa ngeben? Nyanyi ndek ne. Gandengan tangan, didandani, foto bersama, foto berdua. Yo teko yo memang yo wajibane teko anake nikah. Dene aku madep rono, dene kene kan kursi mesti kursine loro ya, Mbak. Ora mungkin kursi sing los dawa. Ora. Lho, yo kok nek nganu nek ngono kok tengah dhewe tak desaini ngono. Maksudnya sing nek kursi sing rondo dawa sing kanggo nganten mah. Yo enggak yo ngene iki. Aku yo lungguh dhewe, dhewe yo lungguh dhewe. Yo mong dadi si wong keluar. Mak eket mang mok ngingeti rene. Mak iki. Nek ngingeti ora biasa ngono aku dikongkon sing jejer-jejer ngantek dempet mah aku ndereki jolan mbek mak aku sing lungguh karo Pak Kos. Dhewe karo Pak Kasdut. Wes oke. Oh, Pak Kasdut siap bersama Lek Damis. Siap Pak Kasdut. Nek mak siap-siap saja lho. Aku nek Pak Kasdut beneran. Nah, benerane pripun, Mak? Ada. Ada suasana baru lho, Pak. Ditunggu saja pokoke ya, Mak. Ditunggu saja. Asline Bu Yuni iki asline jek cinta. Tapi isi gengsi. Gengsi. Arek ngomong aku jejak cinta Pak kalau kowe ngenani ya sini. Bajak langsung muat. Kowe nek golek sing tukang dekor kursine kudu sing beda-beda dhewe-dhewe aja jejer. Yo ngene ngene wis ngene tak omongane ya Pak Kasdut ning apa iki jenenge ning kene ya toh.
bujune iku nang ngarepe depan ini. Allah. Jangan iki kok. Pokoke sing genggang sitok-sitok iki lho, Dah. Nek injing kan ngijabne putrane, itu kan kewajiban. Dalune ngijabne Bu Yuni. Ya Allah, ora pemirsa. Ora salah Mas. Pemirsa ben maca iki dia ngono ae kontene. Tunggu dulu nggak sih ngapi ya Wang, kamu kudu paling sekali waras panjang umur sih yang lancar usaha itu permudah dijalankan dari masing-masing musibah pokoknya semoga di tahun 2023 diparingi seger waras panjang umur yang lebih baik dan menjadi pribadi yang lebih baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Boh kemboh. Ape salin? Ape putih? Ape salin boh sih? Nanti suapan. Salin terus kali. Pengen band. Buat acara panggung tahun baru.